Boleh spesial Wong Jati Munggul. Hey. Saya putarkan ada Kakang Emblenger Runda Putra Hendrik Production. Nok Anis sing duwe lele renggareng. Bener. Nok Anis sing duwe lele renggareng. Nok Anis ketemu sendok ora sengaja, awal pandangan langsung terpana. Apa kian takdir sing kuasa, majikan nom sing lagu majikan nom, majikan nom sing paling nok aan. Majikan nom, nok aan majikan nom, nok aan majikan nom, nok aan majikan nom. Pemain nopal. Nok Anis sayang manis mesame, sopan tingkae lambut omongane. Mung siji sing gawe kakang minder. Pemain nopal. Wong sugi kakang Emblenger, Mamae Nopal wong Jati Munggul. Bocahe ayu manis mesame, Mamae Nopal wong Jati Munggul. Mamae Nopal wong Jati Munggul. Mamae Nopal Runda Putra. Mamae Nopal wong Jati Munggul. Wong Jati Munggul. Nok Anis si lele renggaler. Nok lele renggaler. Benar. Gareng. Lele renggaring. Oh. Kakang manok amung dadi kulik. Baka beli di PP ya pasti diudani Mame Talita. Sing sabar dingin Mama Talita. Kakang sukses pasti senok dikawin. Mama Talita Nok Anis, Mama Talita Nok Anis aja wadir lan aja melang. Kakang dudu model lanang sing gampangan. Mama Boim sayang, Mama Boim siji ngati beli mungkin kakang tegelnya nanti. Amir Jaya sing wilayah bocahe ayu manis mesame, sopan tingkae lembut omongane. Mama Talita sayang, Mama Talita mung siji sing gawe kakang minder. Mama Talita seneng wong sugih kakang Emblenger. Mama Talita bocahe ayu manis mesame, Mama Talita homa. Mama Talita Amir Cahya sing duwe wilayah. Amir Cahya Nok Eti sayang, Nok Eti sikat wir. Kakang manok amung dadi kulik. Baka beli di PP ya pasti diudani. Senok sing sabar dingin. Kakang sukses pasti senok dikawin. Wong Edan Gunung Sari aja wadir lan aja melang. Kakang duduk model lanang sing gampangan. Mamae Nopal sayang sing duwe Jati Munggul. Mamae Nopal
Beli mungkin kakang tegel ngianati Mamai Noval sing duwe jati munggul Mamai Noval bocah ayu manis meseme sopan tingkai lembut omongane Amir Cahya sing duwe wilayah Amir Cahya sing duwe wilayah nok aan majikan nok aan majikan enom sing paling moral nok aan majikan bocah ayu manis meseme majikan nok aan majikan nok aan majikan nok aan Amir Cahya yang punya wilayah Amir Cahya siap Amir Cahya Hendri Production Mbak Linda Bon Mote Mama Mbak Linda kakang manuk muda di kuli bakapi di pepe ya pasti diudani senok sing sabar adin kakang sukses pasti senok dikawin foto mama Mbak Linda terima kasih Mbak asik aja wadir nok aja melak kakang dudu model lanang sing gampangan yen wis demen siji ati beli mungkin kakang tegelnya nanti ketemu senok ora sengaja Mas Cahi wong cemara ku saya wong cemara apa kian takdir kang kuasa wong cemara senok sing dadi jodone kula bocah ayu manis meseme terima kasih kembali Bang Dinut yang bertugas oke ini pembagian luar